warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini. Selamat siang. Habis. Hai. Makanan ini sudah datang. Yes. Sudah datang. Ya. Pada kesana ya semua ya. Apa guys? Cik, anak Mbak. Apa ini? Lah, jenengan ngawen pundi? Ngawen niku Mbak Buri pasar, Mbak. Ini dalam ya. Pol kana Mas. Tumpengnya guys. Bune lek ku kono ngawen pasar. Nggih. Sinten pasar sinten? Mungkin ningali enten gambarin mungkin Niki. Yes. Rumah makan Dareng, Bu. pripun? Rumah makan Dareng nggih. Oh, namanya rumah makan Darai. Oke. Mampir guys nek ning gone ngawen. Nah, monggo. Narak riyen, Bu. Jenengan. Wes kok lalu malah ngono ae. Foto ndak dicicip. Lan ngene mau jajane anu. Apa nek Kulo kira makan. Acara ulang tahun. acara keluarga guys, iki guys. Langsung kok. Langsung. Anu nggih. Yes. Ini tumpengnya sudah jadi. Sangar guys kin. Terus kayak kue ini sudah datang. Oh, nanti kita review buka satu persatu ya guys. Biar ngerti. Langsung kita buka. Nah. Nggih, monggo Bu, betok nggih. Langsung acara niki Bu. Wis niki. Walah. Alhamdulillah, matur suwun Bu. Jenengan langsung Ikan kalih niku ayam. Oh nggih. ikan nggih, matur suwun nggih. Beda-beda nak ajeng pesen meleh nggih. Oke, nggih Bu, matur suwun Bu. Yes. Nasi kotak. Ayo sih kayak wis Bu langsung Lah, pamit ya. Numpak mobil. Karena ya. enak guys. Mbak Widi, aduh. Acara apa sih? Ki mau dijelasno. Iki acara dalam rangka ulang tahunnya Mbak Widi yang ke rahasia. Saya kok wis meneng ae Mbak, pokoknya penting selamatan soal iki ning kono yo ning gone Mbak Widi ning gone Blitar ning gone Tulungagung. Assalamualaikum. Kabeh digawe nang ngene iki. Dadi ora ning gone keluargane dhewe tok. Dadi semuanya. Lah iki Mbak Widi ngasih kanggo keluargane lah, tapi nek sak meneh kae kok yo Dibagekno. tapi engko Tetep terus tak kita undang, maksudnya kayak ki keluargane dhewe, keluarga besar. Nanti selebihnya ya tetep di wong-wong ya. ada acara niki ora pisan, acarane 2 kali, 3 kali dibagikan. Ye, terusan ki mangan cara Minuman. Wetar. Iki iso pilih. Wetar iki jajanane. Ese. asik piye kok? Sego ki mah. Tumpenge. Nambahnya jalan ora piye. Oh. Allah, subhanallah. Engko sing sak cilik engko gak apa-apa lah pengen dapat cak rene. Ayo, Ki. Sak wetare buka unboxing sih. Piye kowe? Ini namanya Mbak Widi. Ngawene
Kita satu-satu Iya kowe. sepil. Papat kabeh kowe. Kayak gaman. Ora trimo siji kowe tarik papat. Aku sampe serten mangan anu. Kene lho, kene mbek kene. Mek piring, Guys. Iki yo sing pan kene. Apa? Nek wong ning kene yo biasanya kan cepu. Iki kan iki ning Amerika bagian barat. Diwarna-warni. Kita sepil tumpengnya. Barang, Guys. Wow. Piye iki terusan kene Tahu isi. ya kok tangga-tanggane tetep dikeki, Guys. Iki sepilno saiki, Dik. Ya, sepilno. Aduh, koyoke ape umat ya. Dipercaya apik nah. Masih kene saya dindung Pak. Malangannya makasih ya Bang. Ini kok Iki nasi ayam bakar. Sambel ndi? Oh, iki matane Buka ngene lho, tangan. Ah. Iya. Padha gumen. Gumen. Tak deloke iki sing apa? Iki ya ayam Iki lho sing kene. Enak ayam, enak iwak. Iwak Nila. Ya nih, Mbak. Beda. Bakar ada ayam. Ya dibakar kabeh semua piro ku Mbak Widi. Arep buri mbek aku. Pokoke ngarep buri mbek Mbak Eni sik bocah. Nila nih. ikan saya ayam. Ku yo ning keluargane kono Mas. Blitar kok Tulungagung iki yo ngene iki malah gede. Maksudnya asaran. Yo. Acarane tempat-tempat Kene iki wis dianggep dulure sing makane enak acara iki. Iki nganu yo sing sing mangan iki bisa yo ngono lho. Enak yo. Doa panjenengan panjang umur, sehat selalu. Dipermudah segala urusane, Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Kita tak parakno rene sik yo. Ben fokus sik lho yo. Ikan dibagekno to. Melak, Nduk. Kalau nang lemari anu kan. Si dibagekno disisihno dadi sing dipangan fokus. Kene, Nduk. Apa di acara dhewe ngene. Salah siji ngono ya. Dah manggon. Dan rapat ketok kowe, rodok rono. Koyoke Wene lho, Den. Gak apa-apa kene kok ben banter. Oh iya. Nggih gak apa-apa, Guys. Aku mending di. Wene tekan. Bakal es kok tak ngene nggone sapa esnya gak apa-apa ku celana. Apa aku kene? Celana jero kardus. Ayo nang kono. Kok tak parahan rono. Ngosore lho. Wes aja iwat, wis tak dudul kabeh. Dari kok iya, aku ora nguruk. Kok kasalne, Nduk? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Mbak, bukane, Mbak. Wes. Mesti patene apa ya? Kita pakai iki. Mbak, HP nem tek mati ki, Mang. Kenapa? Gak nyamplok lho. Ya Allah, Mbak Widi bolak-balik. Mati, baterainya enggak. Gak terima Kancing. Oh, wes. Wes, saya ngomong kaya yuk.
Lare yo nututi ae. Ngopo dikasih Bocah Aja kono. Aja kono. yo tongnya lali sampe cukup. Sing dicukur kae. Ketan ora ketan iku. Wis ah. Nanti dikasih duduk. Mau dikasih. Wis apik. Kayak wartawan. Emang tujuane ning ndi? Iki sedote Ya iki. Wis acara dimulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis pokoke iki acarane Mbak Widi gedhen tenan wis iki. Dadi iki wong iki kok maksudnya kok ngekeki sampai sak menene akeh iki lho Pak. Iki jek kotak-kotak kae. Jare kon nganggo keluarga. Iki sapa jenenge Dian sing gak iso teko. Liyane wis yo. Terus iki sing lanang-lanang padha mergawe sing baraji untune sakit. Bapak Ratri langgek lerep pemirsa yo ora iso. Paparan situ gak enek wong Iki acara ulang tahun Mbak Widi. Muga-muga Mbak Widi diparingi sehat, sugih waras, panjang umur. Muga-muga tambah gajine ning gone Hongkong tambah luweh. Muga-muga bonuse tambah luweh. Muga-muga anake, keluargane, ibuke, suamine muga-muga diparingi sehat, sugih waras, panjang umur. mudah segalanya yang terus Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana Amin. Ya Allah, terus dan dimulai acarane. Iya. Amin. Lah, ditambah lancar, dibanding panjang sehat sejahtera. tahun kami ucapkan selamat panjang umur kita dan doakan selamat sejahtera sehat sentosa selamat panjang umur dan bahagia. Tiup lilinnya sekarang juga siji loro. selamat ulang tahun. Ini ki wong seperti apa ya Allah? Semoga bisa ketemu suatu saat nanti. Ngene koyo ngene selamat ulang tahun hari ini, semoga panjang umur, tambah lancar, dan barokah, nyambut gawe, semoga langgeng, sukses. Piring. Piringnya wis lagi. Nah, Peri kene lho kae. Peri Pen. Anu temenane. Tong tumpang. Piring tanggane paling Iso kae. Mau dikasih. Salah satu ya lah ya. Jangan sithik kene. Iki nyanu netel iki. Netel. Engko nek ora netel jungkur ya lho. Iya bener ya. Selamat panjang umur Mbak Widi. Ya Mbak. Mate iki wis selumbi. Apa? Kan yo ora kowe. Kene lho le Pen. Ning kene lho. Wis tapi putune mak iki kok malah ra gelem. Ya nang ya. Ya nanti Sik, Mam, sik. Sing wis ndang gak apa-apa.
Iya, antri iki enak ya. Jono tangane sakmene kae iki lah mung entek ning gene wedine Mbak Isma keluargane kita tok ya. Dadi tombo kiwa tengen yo bakal kumanan. Cuman khawatir Sate pokoke. Pokoke itu iki lho terus sanggane. Dipandhe gak entek. Kayak nol banget. Tandane roto. Lali karo lingkungan. Kok makan sakmene kae yo. Antri. Klarifikasi soal hujan. Ya ora. Ya. pokoknya los tapi ra entekno tenane Kan, nggo hujan Aduh, kok malah mambu ya, Mak, ya? Malah hujan ora masalah sih, resiko konten kreator. Minta timun enggak? Hujan ke tempat mentale gak masalah. Yang penting tempat mentale ra apa-apa. Malah go motivasi. Ya malah ya masalah. Bentar sih ah. Apa sih mangan? Apa yang makan ini? Isi roti ya. Iki malah dikei tahu ning ngarepku iki. Tahu susul ngajak dhewe enak iki. Ya kok sik berdoa sik bareng-bareng. Sik gak apa-apa. Iya, keluarga tuh pakai sendok gak apa-apa. Pokoknya, ayo. Ini coklat ya. Lo aman gak ini? Ayo. Dulu ya. Aman udah lapar. Ya wis. Udah apa-apa. Tak mangan sih. Soalnya anu wis lesu. Bisa makan siang. Lah makan ikan dari dadi ndek. Aja mangan sih. Yo per kene. Ya kayak baru. Nah, jajan ya nanti dikasih. Sendoknya, yuk, sendoknya baru lagi. Aku nak minggu, aku kurang kenapa mboten piringnya? Kurangan bonek. Pakai 10 paling. Piringnya kurang-kurang. Pokoknya sembuh. Baru. Itu kayak nasi campur ki, jos ki. Yes, Kayak campuran ini. Memang. Hari. Memang kayak Bener terus gak apa-apa ya. Lah sendek gak kurang, Dok? Iki wis, iki Amen. ini wis deno. Wis Iki ronggo lho. Deni wis sana Wis Wis mah. mah. Wis. Ibu lho. Mau tak kumpul satu uang Wis. Aku ki urek, guys. Wong anak dene iki anu iki sensitif ora. Iki ada wong akeh iki moy, Mbak. Wong mau tahu ge satu tahu. Oh, taune ora. Ayam. Iki tahu ya kulo kelihatan kabeh, maaf. Tahu. Wis. Ya nanti makan pakai saya. Makan dulu. Makan saja, enak. Aku kan boleh sing balung, guys. Enak mulu. Mau ya enak. Tadi aku pengen roti. Balung. Makasih ya. Ini minum. Makanannya kok ada loh, guys. Jadi berbeda dari yang Jauh. biasanya yo. Nah, dulu. 1,5 jam perjalanan. Ini yang beda tempat ya. Iya, biar rasanya Rasanya mantap. Jos. Sampai mantap. Pesen kok. Mbak, Bener ora? Mbak. Lo juga ya. Mas tau mau enak. Wes yo. Itu kok. Belum buka. Ya ini mulai tiga aku. Wes. Aku apa? Wes ora apa makne. Loro untuk tenan. Gara-gara mangan jenang sing atos. Alah. Mang bahaya. Sing mangan toilet jenang iki.
Ora mangan sak piro, Terus dua masalah belas. mana wae. Coba Mau pengen. Lame, Mbak. Ora kaya mulo iya. Bu emang kok ya ramah tamah ya terus kok kene. Aku mulo aku sing duwe. Belum ini apa ya? Kan kamu nggak perlu. Anu apa? Mana bae. Apa ya? Dia begini ya. Saya pengen roh tempatnya. Yang minum diminum. Mbak Deni. Mungkin mbak jalan-jalan ini bersih. Paling kok berarti terus ngelancar mau ya. Malam. Jadi apa? Wes sana ayo jalan. Iya, mantap. Nanti dikasih nanti. Jutaan loh mbak. Baru mau baru. Emang mana yang buat kakean? Saya tim. Aku tuh yang sampai. Aduh serotan. Ngombe cuma itu lho. Ana yang tiga es. Benar belum. Yang mbak Widi ya. Ya. Oke itu. Rong tumpang tuh jadi mana piye? Kalau gue sesuk sih. Ya kan anggo sok. Benar banget. Mau tekan aku masak ya. Kalau mas kafe. Aku pun. Itu gitu. Terus musik. Saya bocah. Parang. Apa? Ya mau. Nah, mau jaluk. Wow, masalahnya mantap sekali. Jadi kok pada mana kaya pedes Banyak jos. Mantap. Mana itu kok sana enak ya. Aku mau lo dewe. Baru kita cilik-cilik sudah gendam. Entar itu ya. Iya. Ben rotono lho maksudnya ya cilik ya gede ya mak ya. Ya tanggone, ya dulure. Enggak rasane. Heeh. Terus mandi. Aku kan Jane nek Mbak Widi iki makan keluargane ta. Jane Apa? enggak entek sak meneh. Kamu tak masak menasih. Makanan sama nikahi. Sak papa tuh lo pelajaran di santai. Ya, apa? seneng anakku. Kan mau orang mangan mbak, saya. Apa namanya? Nah, ora sida tak bagekno anakku doyan tak pangan dhewe. Lebono kamar, lebono kulkas. Apa? Kamu seminggu. Iya. Ini masih yang asal. Enak. Enggak, enggak enak. Untuk cepat. Ada. Belanja. Aku tuh seneng keringnya. Terus iya deh, mama, katanya mama. Belum ngomong. Kucing pernah turun mangan. Anak pedesnya udah tanya. Belum. Baru sarapan. Aku kak. Aku sarapan betul. Buahnya ada kami. Aku tak mana dia semarang. Bermayat. Tantek kan dulu, mana mau nyake tantek no. Orang tantek makan no. Ini manggung ya. Mantap, guys. Bang, bang. Manggung enggak? Enggak sana jos. Anu sembilan. Aduh. Lan sini yang kalian. Senang ya. Tadi gitu deh rasanya. Pokoknya rasanya mantap kabeh. Jos. Iwak di bumbu pedas mantap. Jos. Dia tahu enak. Sampai mbak. Aku sambel. Kalau maafnya, Aku tak sambel. Kenapa? Apa? Murah apa?
Lu sampai berapa? Iwak ndi? Baru ora. Enak ya masak. Enak apa? Mak wis pas. Ora mbak apa mbak ndang ni. Ngomong apa-apanya. Baik apa mbak? Wis bareng Ngapain lu? pas juga. Terus aku ki seneng kering. Hendi-hendi ki. Enak. Untuk gas. Kok bisa bakal bisa Iya. Nek formasi lengkap, Pak Wawan, Pak Rikum, Mbah Di, Mbah Nong, Mbah Ji. Alah, kok goplem, Pak Sis. Nek bojone melok kabeh. Yo oke ya. Malah komen ah. Cuma gawe, guys. Kamu kemana? Pemet, Yan. Dian. Rewang mantelem. Iya. Apa iki? Mbok wong ora iso, ndene tak WA. Enggak iki yang ngerbakul, kondo nek gak iso. Mas iki mas saya dodol. Coba dong. Dodol. Kok ora enak? Ame apa mau ya? Coba. Ayo dulur bar. Lho pas kene budal mang enak. Dasar ya. Dasar. Jam 09.00 dasar. Aku mulai ngedana. Ya alhamdulillah parah. Kowe mulai kene entek Tak mbak. dari. Baru tak mau ke sana. Paris. Mau peri gak tak lho, makan. Mau ngerti pangan kare kok. Mau ngerti pangan. Parah kan. Bukan gopal. Alhamdulillah maknya habis. Curang ya. Kok enak ngene kok koyo kacang. Kacang panjang pare wortel iku. Anu ibal. Belas. Pare kok. Lalape pare. Ngene. Iki. Ngamplok seneng aku nggo. Iya, asane Mangkat. ada selilitan. Piye iki terusan iki? Aku rotine wis. Rotine dadi pangan dhisik ben padha ngrasakno ya. Piye piye mulut. Jadi mantap. Ya nang iki sih kan. Lah kok diri sih? Kok karen. Tak bawa pulang aja, tak kasih anakku. Milih-milih iki. Kan baru terang Mbak. Mbah, kan. Ayo milih-milih. Jandanya peri. Dan saya. Tangan temen. Anaknya bentak-bentakno enak sih. Kali kurang. Apa? Tirung. Wes wes. Tahune dadi pangan jajal. Ini enak. Aku tak sebut saja no. Aku mau potongnya. Ya. Nyam. Enggaknya Pas ulang Temen sama ijian. Kan ijian dong. naik. Mantap guys, rasanya guys, masakannya mantul. Ini kok kayak bener. Alhamdulillah, pokoknya semuanya bermanfaat berarti. Mungkin rezekine ngalir terus, limpah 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 ruah. Dan Ya, ini apa? Moga-moga ditambah usia tetap cantik. Iya. Awet enom. yang dapat ejek lo. Mau ya? Ya, sini. Bersih. Ya, maksudnya kita. Wis ijo ki, Mas. Kok lemak-lemak kok. Ya. Dari anakku udah nangis. Mulane rene yo. Kok ora rene kok Nonton ini bawa apa ya? Nyale. Mai malu-malu kok. Oke, ada Prosesnya berarti mermek dewe-dewe. Rotine wis pas. Ya, roti parah. Rotine kok ide. Ya. Wis bar. Dipanas kayak nang ngarepe yang wis. Yang kasih bono tahu. Yang si bono le. Tahu satu. Tahu susun. Tamani ya. Terus? Ya. Apa nih? Nah. Terus apa nih? Mbah Ru bakal ambil dhewe. Tahunnya timplok.
Apa pulang? Ijek sak omah siji. Gowo siji ya. Oh, tak suruh kene tak punya kresek. Sik. Kain dok. Nah, Mbak. Yuk, pera ya. Mit, Makasih. Kita nang boke. Mbak Kemi nyong kalau Mbak Eni. Ya. Nah. Ini ya. Ini. Mbak Eka. Oke, matur nuwun, Mbak Isi. Alhamdulillah. Ayo, kayak yang ini aku. Mbak ya. Mau Mbak. Mak wis urung. Belum. Mbak terbelum tawarannya, Mbak. Ya. Sama tangan kiwa. Dadi kok liyane wis kacate Mbak Widi. liyane kabeh iki wis tak Ini domno. kan Mbak Widi. Ndang muni matur nuwun. Pokoknya Mami terima kasih banyak. Kasih banyak Mbak Widi. Diberi Mbak keluarga Widi. dan umur. lancar. Barokah. Sukses terus. Kanggo sak keluarga. Amin. Aku terima kasih kan Mbak Widi, moga-moga rezekine banyak, Amin. bisa Amin. tambah-tambah, Ini berkah barokah. bonuse tambah Amin. pokosane. Amin. Sehat sak keluarga. Amin. Terima kasih. Wis merekenek. Kasih hadiah. Kasih dia. Aku iki jek urung bar, jek anak-anak barang, jek ngendom-ngendomno, jek akeh ki urusanku. Ya. Mbak Kemi, moga-moga panjang umur, jenenge Amin, amin. Mbah, penyakitnya tak kon ilang Jangan kabeh. ini ya. Karep parah sih. Amin. Balung iki kan balung. Wis marah kabung. Anu, Mbak. Wis padha mek tahu kabeh, wis tahu Ya. kabeh. Ya. Wis kabeh ya. Rata ya. Bone wis kabeh ya. Wis. Bari kabeh tak ndumno lho ya. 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 Nanti kok langsung tek kukut. Ya. Siksa. Sisa. Nah, wis.